Action. Halo Mas Bayu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenenge Nyong Fikri Adhardian, youtuber kewis kawit 2011, nduwe channel 2011. Nyong ki janjane ya wis termasuk apa pemain YouTube sing suwe Mas Bayu. Ngono akarin terus nggae video apa ring nggae video pisan, ya langsung bumi. Aku nggak video, aku paling sih nonton sendiri Mas Bayu. Tapi saking aku sudah kamera ini 500D, Canon 500D. Coba lihat ge, ono aku nduwe ki sing tak gawe nggo pralon Mas Bayu. Iki nggae nggo pralon apa itu aneh ge stabilizer Mas Bayu. Eh pengen apa gambar stabil aku nggak dewek lur nang YouTube nggo pralon tak cer dadi stabilizer Mas Bayu. Iki nang kono Mas Bayu ono apa? Ono lighting Mas Bayu. Mas Rizky tolong lighting-e Mas Bayu. Mas Rizky. Iki lighting-e Mas Bayu iki nganggo iki nganggo tutup panci sing dikiri lampu Mas Bayu. Iki lampu biasa Mas Bayu. Ini ngerti kok, Dek. Lampu biasa Mas Bayu. Iki pengin dene-dene pengin gawe video api minor lighting-e iki ra iso tuku lighting nganggone lampu kaya ngono Mas Bayu. Iki aku duwe mikrofon, iki mikrofon lavalier, mikrofone nggon. Mikrofon nganu Mas Bayu, mikrofon mic biasa Mas Bayu sing nganggo iki mike mic minggon pengajian keluarga Mas Bayu tak sileh mike lavalier nggo mlebokke ning kamera men lumayan api gambar. Nah iki no laptopku iki Asus iket aku mbiyen SMK animasi Mas Bayu. SMK animasi duwe laptop iki, laptopnya menggur Pentium Core Duo rame setengah giga apa Nvidia segiga apa ya Mas. Iki siki wis pol elek e Mas Bayu wis patang 5 tahun wis meh 6 tahun Mas Bayu. Iki nggo buka web kok kadang macet-macet Mas Bayu. Aku ya pengen berkarya maneh kok bisa ketemu karena Mas Bayu ki apa ya koyo dadi wis-wis dadi panutan lah caratane ono pas Mas Bayu nggae konten basa Jawa aku Jawa. Pengen mencoba untuk berekspresi sebagai wong Jawa Jawa juga contohnya video karaoke bahasa Jawa cover bahasa Jawa kuwi aku terinspirasi karo Mas Bayu. Aku yo ndelok YouTuber sing wis terkenal si diundang ning Bangkok do mingdi-mingdi akhirnya yo aduh aku yo pengen yo ngono Mas Bayu tapi yo piye maning sing pertama sih yo mancen gear sing we angel ya. Apa wae sing bisa, apa wae sing ana ke digawe sesak ngakali dewek ngono kuwi. Ya ngono kuwi Mas Bayu. Aku ya pengen ketemu Mas Bayu, pengen collab ya. Muga-muga ya nek collab karo Mas Bayu bisa jadi luwih akeh maneh ya tambah subscriber nah kuwi Mas Bayu ya. Nanti bisa belajar maneh saka Mas Bayu. Apa-apa sing nyong ora ngerti kira-kirane iki nggae video iki kudu ngene. Nah, aku bisa belajar maneh karo Mas Bayu. Ya sing ngono kuwi Mas Bayu. Yo semoga yo nek misalke oleh yo Mas Bayu yo goleh giveaway mbok kuwi kamera yo kamera kene yo ibu kamera mbok laptop komputer laptop apa stabilizer DJI Ronin yo syukur-syukur yo bisa manfaat lah ya bisa manfaat ya penting bisa gawe manfaat bisa dadi dalane wong ya yo nek misalke ora oleh yo ora apa-apa iku yo ora ngarep-arep banget yo mesti oke biasanya aku ya ora tau menang nek kon melu giveaway kon melu apa ya ora tau menang sing penting lah wis melu ya sing mbok jenenge dalane ya sapa ngerti Gusti apa sing maringi ya kan muga-muga ae bisa ya nek ora bisa ya ora apa-apa aku ikhlasno bae muga ben rezeki ini sing liyane ngono ae Mas Bayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.